Ini kan Mangkunegaran di carangan cuma carangan keraton loh Pak. Iya, carangan Mangkunegaran. Ya kare nek carangan sami Mangkunegaran. Carangan Mangkunegaran ya. Tapi malah anak cakrane ngrati carangan keraton kidul. Oh, Pak anu Pak Budi Kasunanan. Kasunanan. Oh, berarti nek carangan Kasunanan nek Mangkunegaran Mangkunegaran. Iya. Ngono. Suruhan pelok kowe ra. Dikai masalah atau biyen. Nggih. Dua cakar, culanu cakepan. Nek curuan patek di muaken. Sri Narendra miyosake ing puri Pusana Keprabon. Sri Narendra kuwi apa kuwi? Kena kidul, kan kuwi juga lacak kepat Kasunanan Magrib nek sing lor. Micilangeni rosang narpati lampahiro alon Mangkunegaran. Lampahiro pelan-pelan apa? Lampahiro pelan-pelan gak siji. Oh niku berarti nek micilira niku Mangkunegaran. Nek micilangen, micilangen niku Mangkunegaran. Nek Sinarendra miyosake puri niku Kasunanan. Mula aku cocok. Jadi Narendra miyosake puri Pusana Keprabon. Tapi aku mikir langen nih rojang nanti. Campur? Tak campur. Aku yang ngomong aku negara, aku yang ngomong. Yang jalan-jalan apa dong? Bidu tak kepahan itu. Nah iya, ngomong sak. Sak lari krok kuwi lho. Jadi sak lari dulu. Iya. Lianya apa? Lianya apa? Lianya ya aku Pak Dekas Siti. Waktu dia kuwi suwani. Pak E, tok matok. Mikir langen. Iya mas. Iya. Jelang ini rosan lampati, lampahi roplan pelan. Bayar so. Baik, gitu lah di terangkan kakak si pas mulai itu deh. Pas kita senengi sudah pak ini dia deh. Tok. Jelang ini rosan lampati, lampahi roplan pelan. Mobilmu tuh, buatan? Eh, buatan. Prabu Bungo Stejo kali Prabu Sumile kan beda, Sumile kan gak kocok. Sumile, ini aku nari kok gak kocok, gak di ratu. Dan kayaknya dijuluk Prabu Guru Putra ya Prabu Sumile. Oke. Nah ini aku juga gak terus Bungo Stejo ini kok. Ini ketok anu Makutan kan? Ya. Nah. Jadi anu mas, ya Prabu Sumile ini bisa ngangguk wayangnya wayang Bungo Roko Suro. Nyileh, wayang. Nyileh, wayang. Nyileh, wayang. Keton ya iso nganggo ketu ya ra Makutan, Makutan iso. Makutan iso praban niku iso. Mula mung nyilih wayang. Soale Bungo Stejo kan fisiknya meh padha karo Gatotkaca mung beda ira-iraan. Nek Gatotkaca gelung nek Bungo Stejo arane kan keton enek sing praban anu kae. Tapi mung nyilih-nyilih kok. Nyuwun pengantaran bab lampahan suwan Mbak Lur. Napa kok Gatotkaca kudu dipun wisuda dados senopati? Padahal Gatotkaca ngetos ana tembungan curiga mancing waroko. Nuwun. Pripun Mbak Dini? Wis jane jawabane rung. Pripun Mang? Apa sebabe Gatotkaca ngerti pengapesan itu kau Adipati Karna. Wong ki nek wis apa ya? Atune ngruk ora wedi. Gaman kono ampuhe kaya ngopo? Pengapes aku apa ning kono? Sebabe apa? Gatotkaca ki ngerti patine Abimanyu. Ku Gatotkaca ki wis wah urine cerakaru-karuan. Sebab nek nglakon Abimanyu kerem. Abimanyu kerem, Abimanyu dicirik digendong Gatotkaca goleki pae Janaka dadi pendhita kae. Digendong kecemplung ngene segoro. Jur. Gatotkaca mulai yang suruh perawani. Aku ingat ya, si Gatotkaca ini sumpah. Abimanyu mati, aku melu mati. Abimanyu mukti aku ya melu menyamkan kamu tene. Mula Gatotkaca ngerti Abimanyu mati, lanjak kae. Gatotkaca nyukon, bangke Abimanyu cek, lowo, gua tangisi. Mula sak jerone apa kuwi la kau gak kocok ngeleng. Nggih, mau stres lah ngono. Stres kan. Ha iya. Ngono. Jaru karo
apa bisa kresno wis ati kaca wis ora perlu kowe merhatinake perkara Si Abimanyu. Aku ngerti nek kuwi kabutan tresno karo Si Abimanyu. Kuwi mula Adipati Karna kuwi nggawa njata kunta bakal mati di Gatotkaca. Gatotkaca ora wedi mati yo wis kok. Penalarane ngono kuwi. Terus kan wis bileng to, wis nekat kan tapi mboten wani kan mboten duwe wedi kan. Ora duwe wedi. Terus orang gagas iki curiga manjing warangka butuh wis wani. Wani karo wani kan soalé wong sing ditresnani kan mati niku. Nah kuwi. Kuwi ati nemu akal terus nalar. Mau aja panik ngonten niku wae, tapi ngopo kan koto wis ngerti yang curiga manjing warangka tresnepati karena Pati Negal Bimanyu mau mati dhewe wis emosi wis ora tertahankan terus. Nah ini kira-kira Bimanyu iki jek urip krungu kaya ngono ya wedi wong nek ya penalane wong nek nekat jenenge mung kandhane ora wani karo wani. Enenge mung wani karo wani ngono lho penalarnya di situ. Takut soal alas ingas yang membuat urungara dikayangan berarti ya dapat alas ingas soal ya. Jadi gorong istino kuwi. Baroto barotone anu baroto. Baroto nek gono. Oh. Dewa-dewa ora duwe anak. Nggih. Anake para gono jenenge Baroto. Lajeng Baroto. Kuwi nek tiwikrama dadi gajah. Oh. Nah, dadi gajah berarti alas ingat. Moko alas ingat gatreli. Lho kene ngopo Baroto ora gatelen? Lah sebabe Baroto kuwi anake Bathara Gana. Bathara Gana kuwi dewane ngelmu. Jadi nggak mau apa, wain duwe penawaran pas-pasan duwe. Oh, tak ngono. Ini gue capo, dibruk ke Baroto, kayu abro ngatek nek, abro ngatek nek, judek ngatek ya. Mula, Toro Guru lah, merintah Gromo karo Wisnu. Gue meduno yang satu argo. Bermani kandanono, konewangi Baroto. Bermani ini gue anaknya? Bermani ini anaknya Gromo. Nek nek kowe tok Sri Unon anake Wisnu. Anak-anak parikenan, Bu. Kowe mulak ya malang. Ya kuwi, mula bareng teko eneng pertapan warga pemerintah kan Bermani Pangono. Si Baroto. Pendak kesuwen. Ah terus Wisnu maring pusakane tak paringi ngambil pusaka senjata cakra. Wong ngono nek nek atane sing kok eloki kok tamakno nggih romo makat. Ora susah mbok balekke iki rampunge enggak karo wong soringke. Enggak perang. Dadi gajah. Dadi gajah asi Bermani arep namake Cakra pambengi karo Semar pun. Mboten sah maklanggati. Pun niku mengke dadi negara mboten berkah. Sebabe napa? Niku asale saking kayu ingas. Ingas niku sugih glugut tur gateli. Upama sok dadi kraton, diawani yo gatel. Oh. Pun kok bali mawon. Pun sampean wis ora usah ndak kepengin dadi ratu. Pun sampean babar-babar napa niku? Pertapan Satwarga. Pun niku mau bener stareke karo anakku. Nih lah bareng apa kuwi wis rampung Toro Guru medun pujake keraton dadi negara jenenge negara Ngastina. Nggo saka Ngas kuwi. Nggo sapa Ngas kuwi? Sing dadi ratu Prabu Baroto ya Prabu Hastimurti. Hasti iki gajah, Murti iki ratu. Iki ratu-ratune gajah. Anake Toro Gono wae. Ya anake Toro Gono mau. Kuwi lah bareng roh ngono Endro roh. Waduh. Lakon kaya ngene iki ora urung nuwuhke kemaren iki iso. Hendron ngoblas mlebu ning Wanamarta. Ngundang para jin-jin. Ae, pendemamu Mas Sinten bardiyan bungkarana kabeh. Ayo apar gawe keraton nggo ngimbangi negara Ngastina kae. Berarti apa kuwi wong karo jin-jin ya termasuk Anggara Parna kuwi jenenge Wilawuk. Sing dadi undagi sing dadi insinyure kuwi.
Nah, bareng ngono, dadi abdine Bathara Indra, kowe tak wari jeneng Anggara Parna. Kowe menwa nunggu kraton iki nek kowe mau nunggu lho. Ora kuwasa duweni iki bakale dadi papane para satriya sing aku utama iki. Geng. Nah, berarti asline jane niku wis perange dewa-dewa asline jane. Iya. Asline kuwi berarti. Heeh. Ah. Itu juga bocah mano hitungane kaya filsafat terus piye ya? Kaya kejadian ning Indonesia kaya ngono ta. Ra gawean wong gede-gede gegere kahanan kaya padha. Ayo mbuh lah marani. Lah kula. Ya. Itu dewa-dewa sing wong gede-gede. Ha, wis bareng ngono. Premuni Durga mau nang manggone ngalasi ngasih alase dobrabrik saiki dadi kraton lho saku kon manggone ngendi aku manggone ngalasi ngas gone gatel wit aku wis gelem aku wis trimo lah kok malah saiki diajakke kraton koyo ngene aku kon manggone ngendi ugat nyang kayangan kadhe Bathara Gurat musuh karo Premuni ra ya peke diundangke Semar kae Semar kae Premuni kae golek nonggon. Nah, Semar ya. Kowe ra iso to anu apa kuwi? Njem-njem ati le bojo. Kuwi njem-njem atimu dhewe bingung apa meneng ayem njem kowe delok. Meneng kowe. Semar petuk uga. Aku ra trimo Kang Semar. Ra trimo apa-apa. Lah piye kon kuwi dobrak-abrik manasane dibangun dadi negara. Aku kon manggon ngendi? Wis, saiki tak weni nggon yo. Ning pancen gone iki yo ora umum. Yusine kuburan tok. Kira-kira bodo wong mati. Jenenge Krendha Wahana. Ya Krendha. Krendha Wahana, Krendha kuwi tekse keranda pandhah. Wahana, Wahana kuwi tekse tumpakan. Dadi kuwi tumpakane wong mati. Ya alas kuruse tranggondo mayit. Kowe manggono ning kono. Ya wis, saiki lakuku piye? Wis. Engko eneng-eneng pituduh. Engko eneng manuk ireng mabur. Ya. Engko mencake nang ndi ya kuwi. Ah, Durga ngetut mantul. Mabur kuwi. Kadane kalau manuk mabur depan ya kuwi, kuwi jenenge manuk gagak. Aluse jenenge manuk dandang. Ah, mencok nang kono. Ha, kuwi nggonku nang kono mula kono kuwi jenenge Krendha Wahana ya dandang manure. Nek nah, pae sih ah ya, Mas. Kuwi sitra. Ya ora apa-apa. Nek mbake biyen alas kuruse tronggodo mayit yo, alas Krendha Wahana kuwi to. Dadi yo ora kang kuruse. Ya Krendha Wahana yo setra. Gondro mayit ora kang ora kuruse tro. Asline Kurawa Pandhawa mergo saka perange dewa-dewa to asline. Perang secara politik. Nek saya gelisane nek tembung saya sebab akibat. Nah, sebab akibat itu. Bathara anake itu kan Trogono, Bathara Brahma, ana Indra, Wisnu perang kok niku Wisnu ora asline perang. Ya dhewe perange masalah apa nyatane nedak turune Gono dadi Ngastina kuwi. Ya terus Wisnu mung ngrombong ning gone Kresna. Brahma dengan Bathara Dewa. Bathara Dewa. Ya perang ini asal perangnya itu kan harus direncana harus kuit disek. Iya. Saya pernah di rombongan tapi tembuku. Rombongan yang bukan pendidik. Tembuku rumah radu ini. Jadi ini dinalat jadi wayang ini. Wis politik tenang, mas. Politik tinggi loh mas. Ini asal wayang. Ini pikir. Jadi corongnya nek kon mudeng wayang dengan perpolitikan ngenter iki ora kaget. Wis rampung to. Ben ya. Lece ana iki. Jen nonton kok sik 80. Iku lho 80 iki. Apa ora ngantuk no? Lah, kandane wong iki seneng kok madon kok. Waduh, apa pertanden di sarangan aku. Ya. Jadi gini guys, jadi sebenarnya kalau kita tangkap nek seneng wayang tenan, tapi kalau masalah politik ini gue serak kaget karena wayang itu bermain politik, perangnya antara dewa-dewa, jadi perangnya mau duburan, perangnya duburan,
maunya sedurah ini sekeras persaingannya gue ngerti pokoknya punya masuk tertentu antara ini Bro Wisnu, gue yang Kresno Bro Bromo yang Bolediwo Bono yang Rowo mesti mau gue Bayu yang Sudara ya berdetan Bayu dan sebagainya kira mau cara pelengkap pak melu melu pelengkap caranya dia ini mau partai ya partai mau partai pendukung bukan partai pengusung. Partai pengusung itu ya pengusung itu ya kayak Dara Gono kuwi Wisnu Wisnu terus Gomo Indra kuwi partai pengusung. Pendukung ya bangsane Temburu ya suwi ya, terus Ayu Ayu ya semuanya kuwi dan nambah suasana lah ini sebenarnya kan aneh wayangnya sebenernya wah boleh apa ini wayangnya sebenernya aku tangkap ini lho jadi ternyata kan bisa jalan diri yang spesial kan berikannya Pak Manto itu sinawa jadi anak perangan perangan juga kecorongnya kayak pendowo rowo ini awak diri masih cerita wayang gue nih lo nonton wayang aja ngelibuan karo goro-goro apa jenuh siden pak ngegano cerita wayang ini wayang semua wayang sejen karena wes ya monggo seneng ngelibuan goro-goro tapi kalau bisa balibuan seneng goro-goro kalau ngelibuan berkembang ke lakon dan setelah lakon kok bisa nyimak wah asik ya kok lagi mendalami kok yang ini ngeten jadi mulai nek enek rebutan yang teniki sampai-sampai tidak mempermasalahkan tentang pakem singgung sebutan pakem monggo kemana wah macam orang nggak pakem lah pakem itu simpi lah ngerti lo jadi pakem itu gak berani menungso kok bener ngertiannya pasti mantep mau kalau aku kan bayar keh tafsir kok ngopo kok pakem ayam ditafsir kalau dalam ke orang itu mula jangan fanatik dengan banyak di dalam harga ini monggo dalam bingung kok terserah kita tonton saja dasar menurut itu warah gue pakem warah klasik klasik yang biaya langit ya pak diri ragu dan klasik yang biaya ya pak yang klasik yang biaya yang modern yang klasik yang biaya pak diri ya rapi resok pak mantap gak ngerti yang jalan klasik dia kurang ngerti lho bahkan perjalanan seduluran antara niku Boyono kan Citro itu kan tunggal guru tapi kok mboten ngakoni nek dadi ratu ning Pancala sih Citro nek nonton iki iso kawali sik iso kok kenapa kok begitu ya ta ngene nek menurut aku bapake sapa Kumboyono nek barat ojo nggih arep ojo terus Bapak Ayu Citro ini pegawan anak Barat Wajo Bapak Ayu Bapak Ayu Citro Ayu Citro pegawan nah antaranya pegawan Bapak Ayu Citro makanya Bapak Ayu Boyono kan Ayu Citro lanang. Oh tukang kakadi. Heeh. Sing adine dadi ratu kakange sing momen iku. Kaya mono karo bermani. Nggih. Sing gak Kumboyono kuwi. Nah. Gula isu Citra kuwi. Mula Kumboyono kok dadi ratu mok. Kok dadi ratu ana atasane mok. Tundung minggat. Pak Kumboyono dhewe patokan. Lah wong Kakang Sucitra iki dudu anak ratu iso dadi ratu kok. Ya ta? Nggih. Jebarke kawruh nang tanah Jawa mula sapa iki Kumboyono ke Jawa kae. Ra ngono. Ya ke Jawa. Terus tidak ngakoni orang ngakoni si Sucitra dadi ratu wow si sadurunge kuwi apa ya Kumboyono ngejo kuwi
Rak. Foto mau lahir. Ya kan? Nggih. Foto mau lahir iki iki orang yang pancolos e. Ya kan. Itu orang yang pancolos e. Jadi iku mboyone ketemu karo Sucitra sik. Karo Sucitra apa kuwi? Bareng-bareng pangkat meguru. Meguru karo Rama Bhargawa. Rama Parasu. Kanjange cerita meguru-meguru. Wes, iki adu katiasan. Adu katiasan, to sing balung mung kulit ora kena nggawa gaman. Sapa sing luwih digdaya, kok tak paringi ganjaran. Gendewa waja iki tak paringi. Perang-perang Kurwayana kalah. Mentang gendewa. Padahal mentang gendewa siapa kuwi si dipote yo ngetokke jemparing. Padha-padha ngetokke jemparing. Jemparing iku Kurwayana tatas karo jemparing Sucitra den wis. Kurwayana yo akan aku terima. Kowe di kasih karo Bapak Guru. Kapan Rama Parasu? Apa meneh bar gendewa dikekke karo Sucitra. Kumbayana kaya wong gelo atine. Wi mulai anyak pingget atine rak ning ngono kuwi. Wes. Karena Sucitra kuwi Sucitra karo Ratu Ngesena Prabu Pandu Diwanata. Tidak kuwi ngerti sayembara yang negara Pancala. Nggih. Dawat-awati Pandu. Nggih. Gawat-awati Pandu. Wis sadurunge kuwi ya, sadurunge kuwi si Kumbayana iki mau. Nggih. Sadurunge kuwi Kumbayana jek kelayaban lho iki. Mula diarani Pendhita Ngayamana nek ae. Nggih. Pendhita Mundha Ngayamana. Bar kuwi, si Sucitra Bari saya boros, jadi Sucitra kalah. Bareng kalah, wes Pandu maju, Gondomono. Nah, aku maju ki, aku rasa pengen ngalap mbak ibu Gondomati. Neng, aku ngebangi muridku Sucitra. Nek kowe iso ngalah, ngalah ke Sucitra we. Kowe jek wong apa burung dadi wong kondang. Neng nek kowe iso ngalahke Prabu Pandu kowe dadi wong kondang. Yo jadi apa perang? Dan gondongno tancepe bumi blas. Pantat tapi ora iso obah Prabu Gondo Bayu metu. Ya bar nancepe karo si sapa kuwi? Si Gondomono iki Pandu lunga. Gondo Bayu metu ketare Gondomono. Nemoni Gondomono. Lho Gondomono. Iki lho tumanjane piwulanku mau sak dhuwur-dhuwure keluwian. Ku medhane sing ngkuli, langit kae dhuwur, ning dhuwur langit jeneng langite. Iki tumanjane. Ora. Kowe apa kuwi? Tanda kridamu ngatek meres kringet karo Prabu Pandu. Kemlawe tok to tangane mung kemlawe mung ngawe tok kuwi ambles bumi. Kuwi lho. Wong apa kuwi menang tanpa ngasorake. Luruk tanpa bola iki ngono kuwi. Prabu Pandu yo ora sumbar. Mung nyawang karo kowe karo mesem celunga. Lah nek kowe iki diasemi ngono terus rasamu piye? Nggih boten napa-napa. Oh, kowe wong ora diutek. Atus Gondo Bayu jare ngapura karo Pandu Gondo Mono di luwari. Wis. Wis padha ngono Sucitra dawuhe karo Gondowati.
dadi ratu ning Pantala Gandamana trima kula badhe nderek paduka simbun kula mboten kepengin jumeneng ratu kula kepengin ngapura tiyang ingkang digdaya kula mlebu gandrung kaliyan Tosimbalung teh kulit melu karo aduh bar kula kek nyambung critane Mboyono kuwi kuwi gak dilakon meneh lakon niko ajar manah niko lakon ajar manah anu niko iya yo timbang niku tadi tapi yo lakon apa yo iya panu Rengotolo Rengotolo ya iki bar sapa iki bar Gandamana iki gecek sumantia lho nggih sengguni kae karena ditundung karo Pandu kon mule nggih yeah. Mule yang Pancala kuwi ta sambungane Rengotolo Yono weh kowe kakang Citra wis penak ya uripmu wis mulya ndi bojomu la Gandamana ro ngono ya muring to nggih iki gecek kae awal-awal kan begitu kan? Iya, urutnya ngono. Sambungannya, sumar.